Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa naf'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa anta alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal hajju fahuwa khamisu arkanil islami. Wa ammal hajju anapun utawi haji iku fahuwa utawi haji iku khamisu arkanil islami kaping limone biro-biro rukun Islam. Wa huwa utawi haji iku fardun fardu ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam mukallafin kang mukallaf. Wa kadzalan iku kaya mengkene haji al umratu utawi umrah fil umri ing dalem saumur iku marratun saambalan, marratan kelawan saambalan bisyartil istita'ati kelawan syarat kuwasa utawa mampu. Wahya utawi istita'ah iku ayyam lika yen to miliki sapa wong ma ing perkara yahtaju kang butuh sapa wong ilaihi maring ma butuh fi safarihi ing dalem lungone wong ilal haji maring haji dhihaban saking arah lungone budale wa iyaban lan saking arah baline. Wa nafaqatu man lan nafaqai wong talzamu kang wajib apa talzamu kang wajib ing wong apa nafaqatuhu nafaqai man ila ruju'ihi tumeka maring baline wong. Wa a'malul haji utawi pira-pira amale haji iku salah satu asya'a ana telu pira-pira suwiji-wiji rubane arkanun pira-pira rukun wa wajibatun lan pira-pira kewajiban wa sunanun lan pira-pira kesunatan. Fal arkanu mongko utawi pira-pira rukun iku khamsatun ana lima rubane al ihramu ihram. Wa huwa utawi ihram iku niatud dukhuli, niat mlebu, fil haji, ing dalem haji. Wa yustahabu lan den sunataken apa yakula yen to ngucap sapa wong ma'adzalika sartane mengkono-mengkono niat, ngucap nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, ing lafat nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Nawaitu niat ingsun al hajja ing haji, wa ahramtu lan ihram ingsun, bihi kelawan haji, lillahi ta'ala krana Allah ta'ala. Wala yasihu lan ora sah apa al ihramu ihram bil haji kelawan haji illa fi asyhurihi kejaba ing dalem pira-pira bulane haji. Wa hiya utawi asyhuruhu iku Syawalun bulan Syawal, wal Qa'datu lan bulan Dzulqa'dah, wa asyrun lan 10 min Dzulhijjati kang tetep saking wulan Dzulhijjah. Wa akhiruha utawi akhire asyurul haji iku tulu'u fajrin, tulu'u fajri lailatin nahri, muncule fajare wengine dina nahr, wengine dina tanggal 10 wulan Dzulhijjah. Wa baqil arkani utawi sekari-karine pira-pira rukun iku al-wuqufu wuquf bi Arafata ing dalem tanah Arafah, wa tawaful ifadati lan tawaf ifadah, wa sa'yu lan sa'i, wal halqu lan cukur, awi taksiru utawa nyendek rambut, utawi nyendek rambut. Rukun Islam yang kelima adalah ibadah haji. Haji itu hukumnya fardu bagi tiap-tiap muslim laki-laki maupun perempuan yang sudah memenuhi standar istitoah. Istitoah itu pengertiannya sangat jelas bahwa dia memiliki sesuatu yang dibutuhkan untuk melaksanakan ibadah haji. Ibadah haji baik dalam perjalanan berangkat ataupun pulang, serta biaya orang yang menjadi kewajibannya selama ia tinggalkan. Jadi sebenarnya istitoah dalam haji itu sederhana. Punya uang berangkat serta bisa berangkat, bisa pulang, serta meninggalkan biaya untuk orang-orang yang menjadi kewajibannya. Ora kudu duit luweh. Bahasa duit luweh iku bahasa yang tidak jelas ukurannya. Napa ndak jelas? Karena siapapun kalau masalah uang itu tidak akan pernah ngomong lebih. Berarti kalau mengacu pengertian istitoah yang begitu simpel, ku sebenarnya sudah banyak yang mampu melakukan ibadah haji. Wong iku lek iso. Untuk urusan ibadah haji ku dipeno. Dipeno itu dipentingkan. Jangan kemudian alah kok saya itu di berbagai kesempatan sejak dulu bahkan sampai sekarang itu selalu Dawuh yai, lek iso wong iku umpamane sampean rabi, cik tas rumah tangga, pekerjaan ya sik gurung mapan, tetep peno lunga haji ku dipeno. Aja sampai mbok pikir tinimbang ora. Jadi kudu dipeno, piye carane aku isok lunga haji. Ya, niatnya harus kuat. Samping itu nyelengi, nabung. Sampai yai ku dawuh, ora usah lek omah-omah sik tasku mikir gawe omah, aja. Mikir tuku kanggo sepeda motor, mikir kanggo tuku mobil, aja. Mikira piye carane iso nyelengi supaya iso budal haji. Jadi haji itu menjadi sangat penting untuk kita pikirkan, diprioritaskan. Nanti kalau sudah haji, punya uang lagi, baru mikir beli sepeda, baru mikir beli mobil, baru mikir rumah. Abah itu, Abah Taufik almarhum itu punya teman. Yai dari Surabaya, daleme Manukan Surabaya. Sampai tahun 2010 itu baru punya rumah. Jadi berumah tangga selama puluhan tahun itu belum punya rumah. Tapi hajinya sudah 35 kali. Ora duwe omah tenan. Jadi pindah-pindah. Rumahnya ngontrak, kalau habis diperpanjang, habis yang kalau habis lagi perpanjang lagi. Kalau orangnya yang punya rumah tidak mau diperpanjang, cari kontrakan lagi. Iku tapi haji wis ping 30, iku tahun 2010. Lah, setiap tahun berangkat terus. Hanya tahun kemarin itu tidak berangkat karena sakit. Sudah 40 lebih itu berangkat haji. Tapi tidak punya rumah, tidak punya mobil, sepeda motor juga tidak punya. Jadi kalau kemana-mana diundang ngaji orang itu panitia harus siap jemput. Sing repot wong. Beliau itu ndak mau repot. "Aku lek duwe mobil, Gus, iku repot servis, repot pajak, repot ganti oli, ganti filter, ngingoni sopir. Kalau saya ndak punya mobil, saya tinggal naik, malah gonta-ganti, kadang Al-Fatihah, kadang Pajero, kadang Avanza." Jadi gak duwe mobil malah koyok duwe mobil akeh. Iku saking oleh penting nopo? Haji. Bahkan kalau orang itu sudah punya uang cukup sebenarnya untuk haji, tidak mau haji. Baca dalam kitab Bulughul Maram, Kanjeng Nabi dawuh, "Pilihlah mati Yahudi atau mati Nasrani." Di wong lek kapane mampu ibadah haji, gak gelem daftar lunga haji, lho kok sampai mate. Iku diancam Kanjeng Nabi, milih mati Nasrani apa mati Yahudi, mati konyol. Iki aku gak nyeritakno wong, cerita pengalaman, pengalaman. Saya apa namanya? Ya untuk nyemangati sampean. Wong lek lunga haji, janjine Gusti Allah sangumu sing gambok gawe lunga haji iku dijoli mbek Gusti Allah minimal 10 kali lipat. Tapi ya aja mbok niati aku tak lunga haji ben ambek Gusti Allah dijoli sanguku, ora. Ora mbok niati iku lho tetep dijoli mbek Gusti Allah. Sangumu umpamane biaya haji 40 juta. Sama ape dijoli Gusti Allah 400 juta minimal. Minimal. Gurung lek sampean niku hajine mabrur, iku gak ana sing kanggo ngowehno apa? Balasan kanggo awake dhewe. Dawuh Gusti Allah, al dawuh Kanjeng Nabi, al hajjul mabrur laisa lahul jaza illal jannah. Ora ana wong sing lunga haji, hajine mabrur, balesan sing patut kanggo dheweke kejaba mung swarga. Di hajiku kalau kita prioritaskan, Allah akan mempermudah. Tapi kalau sambil lalu, alah, haji yang kok lek duwe dhuwit. Wong bendina iso tuku rokok kok iso ngomong gak duwe dhuwit iku lho. Nyatane yen duwe mobil kok ngomongnya gurung duwe. Mobilmu didol susuk, Avanza iku paling regane wis 200 ya. 200 mbok gawe haji ku kanggo wong pira? Wong 6 susuk sian. Kanggo wong 6, sak anakmu, sak bojomu, sak maratuwamu. Wong 6 susuk duwe Avanza. Masalahe awake dhewe iku kadang-kadang ngeman. Avanza wis kadung iso tuku eh. Kok didol kanggo mung trimo kanggo haji. Iku berarti nuduhno pikirane mentingno donya tinimbang mentingno wong iso haji ku, masyaallah. Tenanan. Wis to, aja kuwatir. Engko lek sampean haji, mobil iso tuku. Biyen ku pirang-pirang tahun nganggo mobil bekas ngono. Sampai lek budal ngaji kadang mogok ngono. Kenek banjir mati. AC-ne mati, serbet-serbet kaca. Masya Allah. Mari budal haji, mobilku tambah anyar. Lha ngono ku sampean percaya ya insyaallah gampang. Lek sampean mamang mbek janjine Gusti Allah ya temenan. Karena Gusti Allah dawuh, ana inda dzanni abdi bi. Aku iki tergantung ambek apa sing dinyono kawulaku. Lek hambaku menduga bahwa saya akan mempermudah dirinya, saya akan mempermudah. Kalau hambaku memiliki dugaan bahwa aku akan mempersulit, maka aku pun akan mempersulit. Iku pentinge mentingno haji. Pentinge mentingno haji. Lah aku kan sik enom, Pak, gurung tuwek. Justru haji iku mudah kalau dilakukan oleh orang-orang yang masih muda. Kowe mbayangno nang kono, masyaallah. Mangan iku wis ora cocok. Lah lek wong tuwek iku ning omah wis ora doyan mangan, apa maneh ning kono. Nek omah mlaku wis ora jejeg, lah apa maneh ning kono. Maka kalau kita masih muda itu satu, neng kono insya Allah tidak terlalu terkendala dengan apa? Situasi dan kondisi tanah Arab Saudi. Semangan ini opo doyan. Ya masalah sik enom. Nah, sik enom doyan mangan. Di samping itu, kalau haji itu masih muda, itu akan menjadi apa? Menjadi apa ya jenenge ya? Sampean isok ngerem, ngerem apa? Mengendalikan, menjadi pengendali. Arepe ning diskotik, wah, gak pantes rek, aku wis tau haji, mosok lunga ning diskotik. Aku arepe nonton orkes, mosok aku wis tau haji cik nonton. Lho, ngono ku secara otomatis kamu tidak akan pernah melangkahkan kaki ke tempat-tempat yang memang tidak diizinkan syara. Apa maneh HP ning Dolly, ya wis mikir ping 15. Nah, iku secara otomatis, secara psikologi begitu. Ini haji masih muda. Arep mokel gak poso, mosok aku wis tau haji mokel rek. Nah, iku akan tertanam dalam. Hati kita begitu. Sudah itu istitoah ya, istitoah. Jadi istitoah itu diusahakan, bukan kemudian pasif ya, lek duwe duit. Kapan duwemu duwe lek gak mbok usahakno? Kaya sampean niku pengen apa iku, lek kapane pengine temenan ya mesti mbok usahakno, nabung. Nabung. Dulu saya pernah diijazahi Mbah Yai almarhum almaghfurlah Yai Muhaiminan Gunardo Paraan, Temanggung, Jawa Tengah. Beliau itu ngendikan, lek kepengin haji, Cong, wacanen donga iki saben-saben bakdane salat. Waca siji, tawasul ning gone Kanjeng Nabi. Loro, ning gone Nabi Ibrahim. Oh, sik, Fatimah dhisik. Nomor 3 Nabi Ibrahim. Nomor 4 Nabi Ismail. Nomor 5 wali-wali daya. Al-Fatihah. Semari ngono maca donga, Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah lil haji wal umrata laka. Yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah lil haji wal umrata laka. Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah lil haji wal umrata laka. Insya Allah kok dipermudah, tapi ya iku mau syarate ambek nabung. Donga tok terus, wis Gusti jenengan kabulno lek ya berangkat. Tapi gak gelem nabung. Bakdane nabung sampean daftar. Karena waktu tunggu sekarang daftar itu 36 tahun lagi baru berangkat. Lek pas bayek daftar iku pas wis duwe anak telu paling, lek ora duwe anak loro 36 tahun. Iku baru berangkat karena panjangnya antrian. Iku makane aja ngenteni tuwek. Enom gurung duwe apa-apa iku celengono kanggo daftar haji. Saya teman-teman yang baru nikah sing begitu itu, alhamdulillah sekarang daftar hajinya sudah, tinggal nunggu berangkatnya ya. Diparingi Gusti Allah gampang iso bangun omah, asale ngontrak, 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 padha bangun omah ya, padha duwe mobil dhewe-dhewe. Iki Gusti Allah kabeh sing gampangno. Lek awakmu mentingno perintahe Allah, Gusti Allah ya arepe ngurusi urusanmu. Lek sampean kabeh gak gelem mentingno perintahe Gusti Allah, Gusti Allah ya ora patek mentingno apa urusanmu. Es ini tentang istitoah ya. Kemudian a'malul haji salasatu asya'a. Satu, ibadah haji itu memiliki beberapa aktivitas yang termasuk tiga golongan klasifikasi. Satu, rukun. Dua, wajibul haj. Yang ketiga, sunanul haj. Rukun haji itu ada lima. Rukun dan wajibnya haji itu apa beda, Pak? Beda. Lek arkanul haji iku ma yatawaqqaful haju alal ityani bihi wala yujbaru tarkuhu bidamin. Yang namanya rukun haji itu adalah kalau kamu tidak melakukan, maka hajimu tidak sah dan tidak dapat diganti dengan dam. Itu namanya rukun. Jadi kalau kamu tidak melakukannya, maka hajimu tidak sah dan tidak bisa diganti dengan membayar dam. Kalau wajibul haj, ma la yatawaqqaful hajju alal ityani bihi. Li fawatihi bi fawati waqtihi wa yujbaru tarkuhu bidamin. Kalau kewajiban haji itu adalah haji itu apa? Absahan haji itu tidak tergantung kepada kamu melakukannya atau tidak. Seandainya kamu tidak melakukannya karena misalnya udur atau tidak, maka boleh diganti dengan dam. Misalnya kamu tidak apa? Ya, nanti di belakang ada. Lah, kalau sunan, sunan itu kesunatan-kesunatan haji. Ini tidak terkait dengan dam. Jadi kalau meninggalkan kesunatan haji itu tidak diwajibkan membayar dam. Tapi ada yang kaul yang mengatakan tetap disunatkan bayar dam kalau meninggalkan apa? Sunanul haji. Lah, sekarang rukunnya yang pertama adalah niat melakukan ibadah haji. Dalam niat melakukan ibadah haji itu disunatkan untuk talafudun niat. Talafud bin niat, nawaitul hajja wa ahramtu bihi. Atau kalau umroh, nawaitul umrota wa ahramtu biha. Nah, umumnya Indonesia itu, jamaah haji Indonesia itu hajinya adalah tamattu, di mana apa? Di mana umroh dulu baru haji. Iku wajib bayar dam. Wajib bayar dam. Atau yaitu yang umum dilakukan oleh orang Indonesia. Kalau hajimu haji qiron, niatnya berarti nawaitul hajja wal umrota wa ahramtu bihima. Iku niat haji, haji qiron. Kalau ifrad, haji dulu baru umroh. Kenapa, Pak, Indonesia kok hajinya tamattu? Karena haji yang paling ringan itu adalah tamattu. Tamattu ki maknane enak-enakan. Enak-enakan. Golek sing enak sing piye gitu loh. Jadi kita itu kalau gelombang satu menuju Madinah dulu, baru nanti kemudian ke Mekah. Jarak tunggu ini biasanya lama. Lah, lama itu kalau sampean tidak umroh dulu, nah, atau haji qiron, apa? Haji qiron itu berat. Ndak boleh pakai wangi-wangian, ndak boleh protol rambute, kethoki kuku, dan seterusnya dan seterusnya. Gak oleh kumpul bojo. Saiki wis gak iso wong lanang didhewekno, lanang dhewe, wedok-wedok dhewe. Tapi yo kadang ana sing dablek. Nah, nyilih kunci kamare, Cak. Gak melu jamaah, lapo bal-balan. Nah, iku kalau saya jadi ketua rombongan ya perasaan sing nom-nom kok ketokane nggawa bojo. Nah, kalau saya kemarin itu kan ndak bawa istri. Jadi jomblo-jomblo tak jak ning masjid. Bengi gak usah mulih, Cak. Apa? Ben gak ganggu sing nggawa bojo. Ya kudu perasaan tuh sampean. Kono neng kamar. Dhek gak iso lapo-lapo. Wes tinggal jamaah mari isak gak usah mulih. Eh, kuncine, Cak, sampean gawa mulih ya. Wes sampean kunci gak apa-apa, aku kok gak mulih. Lillahi ta'ala. Itu kesunatan talafud. Wala yasihu al ihramu bil haji illa fi asyurin. Bedane umroh ambek haji, lek haji hanya sah dilakukan pada bulan-bulan haji, yaitu Syawal, Dzulqa'dah, 10 hari Dzulhijjah. Jadi 2 bulan 10 hari itu namanya Asyhurul Hajj. Itu kalau umroh kapanpun kamu mau. Pokok isok terbang ke Arab Saudi, dapat visa, sampean bisa umroh. Tapi kalau haji tidak bisa, setahun hanya satu kali. Bulan Syawal, bulan Dzulqa'dah, 10 hari bulan Dzulhijjah. Wah, kemudian rukun yang berikutnya setelah niat adalah wukuf bi Arafah. Wukuf Arafah itu adalah merupakan rukun haji. Artinya, kalau kamu tidak wukuf di Arafah, maka hajimu tidak sah. Sampai ono hadis al hajju Arafah. Haji itu ya wukuf. Jadi kalau tidak wukuf namanya bukan haji, tapi umroh. Umroh. Sekarang ini apa? Karena semakin banyaknya jamaah haji ya. Kita itu harus apa? Betul-betul memperhatikan. Karena ini juga pengalaman teman-teman yang ada di Mekah sebagai petugas haji itu alumni-alumni Bahrul Ulum yang di Mesir, yang di Sudan itu, mereka itu ada yang cerita, aneh, wong Indonesia ki aneh, ditoto gak patek manut. Ditoto ku malah noto dewe. Nah, ada tanah Arafah itu kan ada batasannya. Kalau wukuf harus di Arafah. Tidak boleh kamu wukuf di luar Arafah, tidak boleh. Nah, di sana itu ada masjid namanya masjid apa? Namiroh ya. Namiroh ya. Bu, masjid apa itu? Masjid Namiroh kalau tidak salah. Itu sudah bukan Arafah. Lha nek sebagian jamaah Indonesia itu moh panas-panasan neng Arafah entak-entakane, mlebu neng masjid deh. Yo enak masjid deh. Wadem, gak koyok neng entak-entakan. Iku hajinya otomatis tidak sah karena dia wukuf tidak di tanah Arafah. Oh no, iku diatur petugasku manuto ngono. Aja ngono, Pak. Ya wis, aja rono. Iki yo gak. Yang selanjutnya kemudian setelah tawaf, setelah apa? Wukuf bi Arafah, melanjutkan tawaful ifadah. Melanjutkan ini yang rukun loh, bukan urutannya ibadah. Kalau apa urutannya nanti pelaksanaannya itu pada tanggal 9 di Arafah sampai terbenamnya matahari. Kamu boleh jamak takdim di Arafah atau jamak takhir di mana? Musdalifah. Jadi di Musdalifah itu lumayan lama, kalau kita berangkat habis maghrib nunggu sampai jam 12 lebih. Itu kan berarti lama. Kalau di Arafah untuk jamak takdim tergesa-gesa karena berebut kendaraan, antri kendaraan, lebih baik jamak takhir. Jamak takhirnya di mana? Di Musdalifah. Nanti setelah ambil kerikil, nanti istirahat dulu, baru kemudian sampean jamak takhir, jamak maghrib dan jamak apa, isya di Musdalifah. Setelah jam 12 lebih nanti kemudian sampean bergerak menuju Mina. Nah, bergerak menuju Mina, nanti di Mina berarti balang jumroh akobah. Jumroh akobah. Baru kemudian melaksanakan apa? Apa? Tawaf ifadah. Tawaf ifadah. Iki kalau tanazul. Tapi sekarang itu sudah tidak bisa tanazul. Tanazul ku nyempal ngono lho, Pak. Sampean wis ora apa? Ora nunggu 2 hari di Mina. Jadi tanggal 10 itu langsung sampean pulang ke Mekah untuk tawaf ifadah terus cukur. Kemudian nanti kembali ke Mina. Tapi sekarang tidak bisa begitu di kerangkeng. Nah, sekarang itu ya dari Marma. Dari tempat pembalangan jumroh kembalinya ke tenda di Mina lagi. Nanti tanggal 11 begitu lagi, 12 kalau nafar awal. Baru kemudian tawaf ifadah. Baru kemudian nanti tahallul atau taksir. Sa'i terus tahallul. Dah selesai haji, ngono tok. Bayar 36 juta. Mong apa pirang dino iku? 4 dino, tanggal 9, 10, 11, 12. Lah, kok wong-wong suwe, Pak, neng kono 40 dino? Iya, sebab mengikuti salat arba'in di Madinah 8 hari. Kemudian di Mekah nunggu masa-masa haji, nunggu antrian pemulangan haji, sehingga menjadi 40 hari itu. Sak janjane haji ya mung 4 dina kuwi tok. Hajine ya mung 4 dina kuwi tok. Liyane ora. Wis ora apa. Ya, yang paling penting itu mengikuti sholat jamaah. Wong sholat jamaah neng Mekah iku ganjarane pira? 100.000 dibanding sholat neng Masjid Tambak Beras. Wes, sholat jamaah neng Tambak Beras 1.000 itu berarti pirang tahun lah mau mondok jamaah terus loh. Apa 1.000 bagian limang waktu ketemune pirang puluh tahun. Sholat sekali di Masjidil Haram iku ganjarane 100.000. Nah, kalau di Masjidil Nabawi 10.000. 10.000. Lek kapane 8 dina ping 5 pira? 5 ping 8 ping 10.000. Wis mbuh kalian dhewe. Nah, dibanding sholat ning Masjid Tambak Beras. Jadi kita ngejar apa? Sholat jamaah di masjid itu. Lah, iku lek sampean wis tuwek hajine iku biasane dilarang ambek ketua rombongan. "Pun, Mbah, jenengan kendel mawon teng mriki, mungkin lek jamaah teng masjid malah ngrepoti kancane." Ono sing ilang, ono sing lah sekarang karu-karuan. Ono wong tuwek, jenenge gak tak sebut soalnya wonge sik urip. Dikandani, "Jenengan teng maktab mawon, Mbah, mboten usah nderek salat jamaah, mengke lek kekeselen jenengan ngrepotno wong." Ora, ditinggal budal kancane, budal jamaah, dhek melu budal. Bosok pirang-pirang dino gak mulih. Oh, piye kok gak mulih? Gak eruh dalane mulih neng ndi. Oh, ilang pirang-pirang dino. Bojone iku ning kamar nangis, "Ya napa, Mbak? Mangan ta urung?" "Ya mbong, ya ora eruh kok, padha ora eruhe kok ditakoni iki lho." Ya aku yang meneng ae, tak iyani. "Nggih pun dipadosi ya." Padosi pirang-pirang dina ora ketemu. Nah, iku lek wis tuwek ngono kuwi. Lek sik enom iku enak. Iso HP-an. Lah, wonge ra iso HP-an. Di WA ya ora iso buka. Dicekeli HP ya ora iso nelpon. Jadi wis tuwek iku angel-angel. Lek tuwek kecuali ditutno anake, ditutno sing nom lah pokoknya. Sudah, itu rukun haji. Sekarang rukunnya umroh, arkanul umroti. Arkanul umroti utai piro-piro rukune umroh. Iku hiya utawi arkan iku arkanul haji, piro-piro rukune haji, illal wukufa kejaba wukuf. Kalau umroh rukunnya berarti hanya ada empat. Kalau haji ada lima, pengecualian wukuf. Jadi kalau umroh itu ya tetap sa'i, ya tetap tahalul, abi taksir, tetap niat. Nah, hanya saja dia tidak diwajibkan melakukan wukuf di Arafah. Falaisa mongko ora ana apa wukuf iku minha setengah saking umroh. Wa yajibu lan wajib litawafi kedue tawaf apa satrul aurati nutupi aurat. Nutupi aurat. Wa taharatu lan suci minal hadasi, minal hadasaini saking hadas loro, yakni hadas kecil, hadas besar. Jadi orang tawaf itu syarat sahnya itu sama dengan apa? Salat. Harus menutup aurat, harus suci dari hadas maupun najis, baik hadas kecil maupun hadas besar. Tawaf padha ambek wong salat. Bedane mong lek tawaf iku oleh omong-omongan. Omong-omongan ya oleh, meneng ya oleh. Wa anin najasati lan suci saking najis. Suci saking najis. Wa yakuna lan yen to ana apa tawaf iku sab'a taufatin, pitu pira-pira ubengan. Pitu pira-pira ubengan fil masjidi ing dalem masjid wal baiti lan Ka'bah. An yasarihi ngene keliru. Fil masjidi ing dalem masjid. Wal baiti lan wal baitu. Wal baiti. Piye munine? Wal baiti. Wal baitu lan yen to ana apa Ka'bah iku an yasarihi ing dalem arah kiwane wong. Jadi dinding Ka'bah itu harus lurus dengan pundakmu yang sebelah kiri. Makanya kalau kita tawaf bareng-bareng, tidak usah kamu memperhatikan yang ada di belakang. Itu kadang menoleh ngene, endi koncoku ning mburi. Lah ini sudah bergeser dari temboknya Ka'bah. Maka itu sudah tidak sah. Ini harus selalu ke arah Ka'bah. Selalu ke arah Ka'bah. Sehingga kamu jangan tolah-toleh. Tolah-toleh maka pundakmu itu akan bergeser. Ketika bergeser, tawafmu amburadul. Wa huwa utawi wong iku kharijun kang metu anhu saking Baitullah. Artinya ada di luar Ka'bah. Luar Ka'bah itu apakah di luar tembok juga? Tidak begitu. Luar Ka'bah itu keluar dari bagian Ka'bah. Karena ada di luar temboknya Ka'bah itu yang masih termasuk Ka'bah apa? Sadarwan. Sadarwan itu pondasinya Ka'bah. Itu biasanya tidak ada yang tawaf di situ. Jangan kemudian kamu berpikir, ya wis aku tak lewat kene sepi rek cepet. Lo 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 lo. Piye, Pak? Mergo ana wong ngono kuwi. Medal mriki mawon lho sepen enak. Lah mbok pikir iku apa kuwi? Lah lek ning kono oleh mestine wong-wong liwat kono kabeh. Kenapa kok sepi? Mergo ora oleh tawaf ndek kono. Iku gak sah lek tawaf ndek kono karena masih bagian daripada Ka'bah. Mulane haji apa wae iku kudu diilmoni, Pak. Kudu diilmoni. Termasuk sampean melincur-melincur-melincur masuk ning gone Hijir Ismail. Hijir Ismail itu termasuk bagian daripada Ka'bah. Maka ndak boleh kamu itu tidak ada di luar Hijir Ismail, lewat dalam. Wis cepet kene. Plak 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 ndang mari. Mergo lek metu njaba ku mesti suwe wong antri, apalagi ketika lurus dengan Hajar Aswad. Banyak orang yang berdoa. Nah, tentang pundak ini tadi yang lurus dengan Ka'bah, ketika melewati Hajar Aswad, jangan kamu noleh ke arah Hajar Aswad. Ini nanti berubah. Cukup dengan isyarah karena ada tanda rambu-rambunya sudah banyak. Di sana ada lampu hijau, itu mesti lurus dengan Hajar Aswad. Cukup dilambaikan begini. Labbaik Allahu Akbar. Oh no. Gak usah. Ikimu lho, ikimu kok berubah. Lek berubah dihitung siji neh man. Oh, antri maneh. Ndek kono ku mesti antri luruse Hajar Aswad. Apalagi ketika mendekati makom Ibrahim. Biasanya banyak orang yang melakukan sholat sunnah di tengah-tengah antara pintu Ka'bah dan Karena itu tempat mustajabah. Ya ora oleh kemudian kamu marah-marah. "Ojo salat nduk kene." Lha sapa awakmu? Nah, sapa awakmu? Wingi sing tak critakno ning gone awal-awal, sapa iku? Khalifah Harun Ar-Rasyid tau tawaf ning Ka'bah. Karena tidak kepingin ribet, semuanya diusir untuk keluar. Wes ana khalifah iki, ana khalifah arep tawaf, kon metu kabeh. Dadi sing ning jero ku penjaga-penjaga, pengawal raja. Ana wong dablek. Wong dablek, wong badui, wong alas. Nah, apa ora ngerti awakmu iki ana khalifah apa? Tawaf. Saman kongkon metu kaya kanca-kancane gak gelem metu ku piye? Terus dheweke kondo, "Lah, mbok pikir aku ki sapa? Mbok pikir khalifah iku sapa?" Akhire kowe lek gak gelem metu kono ning gone Khalifah Harun Ar-Rasyid. Lah, sing butuh sapa? Lek sing butuh dhek ya dhek kon rene. Ternyata iku adalah Ali Ridho. Putra tedak turun saka Kanjeng Nabi. Itu sudah saya ceritakan kemarin panjang lebar. Oh no, iki gak oleh awakmu gak trimo ning lingkungan Ka'bah. Ana wong aneh seaneh apapun wis barno barno. Ojo mbok lokno. Ngono. Endi mau? Wa taharatu ayyakuna sabata fil masjidi wal baiti an yasari. Wa yajibu lan wajib apa ayyakuna yen to ana apa asa'yu sa'i iku sabaan ya kaping 7. Iku sabaan kaping 7. Wa ba'da tawafin lan ing dalem sause apa? Tegese yen to ana apa sa'i iku ba'da tawafin ing dalem sause tawaf. Di setelah tawaf selesainya kan di Hajar Aswad, geser sedikit kamu menuju antara pintu Ka'bah dan makom Ibrahim, sholatlah di situ. Kemudian doa-doa, setelah doa kamu pergi ke Mas'a. Dimulai dari mana? Wa yabda alan yen to ngawiti sapa wong bis Sofa kelawan tanah Sofa. Wa yakhtima lan yen to ngakhiri sapa wong bil Marwati kelawan tanah Marwah. Dibaca. Oh, mau mlebu syukur angger mlebu mulaine teko Marwah. Melayu ning Sofa, gak dihitung. Mula ana sofa, ana tengere ning kono lampu di sofa. Nah, kemudian mulailah sa'i di situ menuju Marwah. Dihitung satu, balik dua, tiga. Jadi ngene, kene sofa, kene Marwah. Iki pergi ke sini satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh di Marwah. Duh, tak jelasno ngene iki lha apa sih sebabe? Mergo pengalaman aku. Ana wong iku ya wis tuwek sakjane, ya wis tuwek, tapi tuwek kan gak menjamin to. Aja kurang ngomong tuwek, wong tuweke ngono kudu melu gak. Salah aja mbok eloki. Dinteni kok sawe to wong iki. Kok gak mari-mari. Kancane wis padha mari, wis padha cukur. Endi iki? Dadak dhek ngitunge ngene. Sofa Marwah, sofa siji. Sofa Marwah, sofa loro. Lah iya, ping pira kuwi jenenge? 14. Ping 14 dihitung ambek dhek ping 7. Kancane bunyek ngenteni, Pak. Jadi hitungannya itu sofa Marwah itu satu, dua. Nah, di situ ada bagi laki-laki, khusus laki-laki disunatkan apa? Ngincik apa? Lari-lari kecil. Itu juga sudah ada tandanya. Jadi kalau kamu lewat di atasnya ada lampu hijau panjang, lampu warnanya hijau panjang, di situ kamu apa? Disunatkan lari-lari kecil. Melayu-melayu cilik, gak koyok balapan atlet, melayu ciki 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 ciki. Engko lek kapan sampean mlayu banter ya wong wedok-wedok ketinggalan lah. Sing ngetut-ngetutno ya akeh sing wedok barang. Mu haji iki pancene kaya guyonan, kaya dulinan. Mbok anggap ibadah kok kaya guyon, mbok anggap guyon, tapi lha apa ora guyon lari-lari. Wis kesel ngombe dhisik leren, kok terus wis mari ngono cukur. Wis kaya guyon, tapi ora kena mbok arani guyon, iku haji. Ketika di Mina juga begitu, cangkruk-cangkruk, di Arafah ya cangkruk-cangkruk, arep turu ya karepmu, maca Quran ya monggo, maca dalail ya monggo, donga-donga ya monggo, guyon ya monggo. Iki rata-rata lek ning Arafah iki wonge bodho turu kabeh. Bodho turu kabeh mergo ya puanas, wis ora enek apa-apa sing kena mbok delok kecuali batu. Wis batu-batuan tok. Dadi wis turu ae tinimbang lapon. Nah, ini adalah sa'i. Wa wajibatul haji, utawi sekarang kewajiban haji. Wa wajibatul haji, utawi piro-piro kewajibane haji. Iku al ihramu ihram minal miqati saking miqat. Miqat itu ada dua. Miqat itu untuk mulai ibadah haji. Satu miqat makani, yakni tempat memulai haji. Yang kedua miqat zamani, masa di mana kamu boleh melakukan haji, yaitu tadi Sawal, Dzulqa'dah, 10 hari bulan Dzulhijjah. Kalau makani, makani itu tergantung arahnya. Mikot tergantung arahnya. Mikot itu apa toh, Pak? Batas akhir untuk memulai apa? Batas akhir untuk memulai haji. Nah, kadang enek sing takon, "Pak, umpama awake dhewe niat ihram teko omah oleh ta gak?" Ya saiki jawabane oleh ta gak ngene. Mikot kalau dari arah Madinah itu di Bir Ali. Bir Ali itu artinya batas akhir orang boleh apa? Orang harus apa? Niat ihram. Batas akhir. Lah, kalau dia dari rumah menuju Madinah sudah niat ihram, ya baik oleh. Baik oleh gitu. Ya oleh banget ngono lho. Karena Bir Ali itu adalah batas akhir bagi orang yang dari arah kota Madinah. Nah, dari arah Madinah. Dzul Khulaifah dari arah yang lain. Terus Ju'fah dari arah yang lain. Lah, itu lek kamu ihram niat dari Surabaya Juanda ya oleh. Keolehan. Hanya saja kenapa pembimbing-pembimbing haji itu tidak menyarankan jamaahnya memakai pakaian ihram dari Juanda Surabaya, apalagi dari rumah? Karena ketika kamu sudah niat ihram harus menjauhi hal-hal yang dilarang dalam ihram. Joko angel, la rafasa wala fusuqa, misah-misuh. Oh. Apa ana lho, apa haji kok misah akeh. Makane iku sampai neng Quran la rafasa wala fusuqa wala jidal. Wong kok lanang wedok koncone akrab. Bojone kuwi lho kadang akeh sing tukaran. Nduk omah padahal rukun. Senendi-nendi wong loro. Nduk Mekah iso tukaran. Nduk Mekah iso tukaran. Iku jenenge menimbulkan apa? Rofas. Berkata jelek, berkata yang menyinggung perasaan orang. Iki meneh-meneh lek sampean haji jajal. Contoh iki, contoh remeh tapi ndadekno rofas sawala ndadekno jidal. Neng Madinah rata-rata hotele apik-apik. Hotele apik, kuncine wae duduk kunci drojor, tapi kunci kartu celek ngene. Biasane lek sampean sing wis pengalaman ning hotel-hotel Indonesia, ya wis ora bingung blas. Jajal ketemu mbae wong sing desa-desa ruwe mung arit pacul arit pacul. Diwehi kunci, "Ndi, Mas, kuncine?" "Niki lho, Mbah, kunci." "Kunci kok koyok ngene." Sampean pisan pindho, lek ping telu mangkel ta gak? Wong desa temen tembah sama niku, ya mesti ngono sampean. Nah, akhirnya berbicara kasar yang menyinggung perasaan. Padahal sederhana, urusan kunci tok. Ono wong tuwek. Kancane podo gak mulih karena di Raudhah, di makame Kanjeng Nabi, malam-malam itu enak kalau di sana. Pengen mulih neng maktab. Wis, niki kuncine, Mbah. Nggih pun. Iso, Mbah, ya? Saged. Wis iso. Iso mlebu kamar deh. Tapi ternyata begitu mlebu jret, lampune gak mekan, AC-ne mati. Keran jeding yo mati. Kono kan gak ono bake jedinge. Mau hotel bintang 5 ya. Ket esuk mbesuk kancane mari subuh jam 8 8.30 teko omah, diamuk koncone sak kamar. Piye ngwehi kunci gak ngwehi carane nguripne lampu, nguripne AC? Lho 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 lho. Kuncine pundi, Mbah? Iki ning sak. Ya iku salah jenengan, Mbah. Kunci niki jenengan taruh di box dekat pintu. Kemudian kalau sampean taruh di dekat pintu akan nyala semua. Lek sampean sai, otomatis AC-ne mati, kerane mati, apa lampune ya gak urip. Wong iku apa? Ora dideleh ning tempate kunci. Ya kaya ngono kuwi lho, ndadekno jidal, ndadekno rofas. Tukaran. Enek maneh sing luwih apa wi? Sing luwih apa jenenge? Remeh timbang iku. Apa? Sitoke senengane AC. Sitoke gak, aku lek AC-an pilek lho, Pak. Lah terus piye jajal ngono ku? Padahal gak ono cendela bukaane. Lah lek radiasi ya ungkep lah. Ono sitoke senengane lampune padang. Sitoke lek padang gak iso turu. Akhire sing lampune padang dhisik, sing gak iso turu meneng dhisik. Basa sing sitoke wis turu, lampune dipateni. Dheke akhire iso turu. Begitu sing gak doyan padang wis turu, dheke nglilir, lho kok peteng, diuripi maneh. Basa diuripi maneh, sing ra doyan padang, lho kok diuripno neh, pateni neh. Sewengi ra iso turu, Pak. Iki perkara sing sederhana nalika nduk omah, tapi nduk kono dadi perkara gedhe. Kane lapo kok sampai la rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajjati apa? Dadi tanda-tanda minimal haji mabrur. Ya pancen angel tenan lho. Jogo lesan, jogo sikap dan seterusnya. Ngono. Yes. Sofa wa wajibatul haji al ihramu wal mabitu bi Musdalifata. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati min al-fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.